Yang ada di depan silakan mendodok, yang ada di belakang silakan ngadeg. Ayo kuali. Karena ini penontonnya golongannya Denowo. Juga sambil galaksinya diputar biar anget ya. Juga pada kesempatan sore hari juga ada Kartika Audio, juga ada Ananda, juga ada Arjeda, Rental Sound System Jawa Timur Malang Raya. Juga masih bersama Pro Madiobolo Songgolaras punya. Opo wis ora kelingan sumpah janji mumung ana aku sineksen lintang rembulan jarene tresno mumung kanggo aku wis nganti telung ketika nanging slira murah kirim parto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ra mbok jaga malah mbok blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan nabotro ning ati nanging aku ra bisa ngoncati. Rel Bolo Dewi ku keloro-loro burung teh nanging aku ragu wawa mergo ati ku kebacut tresno. Aja sepaneng to Bapak. Ho Ril Bolo Dewi kurang saramban. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresno mumung kanggo aku wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah
gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blenjani opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nanging pojroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo ati wis kebacut tresno opo wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinek sen lintang rembulan jarene tresno mumung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging batin ora kirim parto bareng saiki wis teko kowe malah nyanding priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blenjani opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan bojroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo ati ku kebacut tresno Oke, satu tembang siji seprapat. Yang di belakang. Yang di ngarep arep kemburi, yang di mburi arep ke ngarep ya mek ngono tok. Ngono apa? Yo. Aduh, ya wis. Karo ngenteni gedruke karo sing delok ya. Yang jelas menunggu penonton. Iya. Ayo impen-impenan ya. Masih bersama Galang dan Abel.
bareng Kartika Audio. Oh, asik. Juga ada Ananda Arjeda. Selamat siang setengah sore. Amale amale. Yo amale amale. Kapan bisa kelaksan isun nyende rikono umpama wis keturutan mulyane ya kari lego. Ya, selamat datang Bapak Supir Pen. Riko hangsan sayang liyan nesik ono Riko ketiramunan mulyane ya rawelaso. Kita goyang ya. Ayo Bilkis. Ulule. I love you Bilkis. Oh. Ayo semangat semangat menggalang dana. Amale amale. Yo Mas Dadang. Ison iki seneng taman. Halo. Jos. Kaya sing serangan. Aha. Sun angen-angen yo sampe leneng iso nipeni peneng. Oh, oh, Yai. oh.
daripada tidak baik, terima kasih. Pikantuk syafaat kaberkahanipun panjenengan kagem kaum duafa juga yatim piatu. Juga seserangan rekan-rekan Promadya Bolos Songgo Laras. Juga ada Altefa Audio Official. Juga bareng bunda-bunda kita tercantik. Semeru wilayah Malang, sisih wetan tapel batese Lumajang. Gunung dhuwur Jawa wetan, yen kemukus awune satalan-dalan. Yen gemlegur jaga mater, gemlundunging watu geni katon abang. Kayon dogeterjan, katon nyoto awune yo katon padang. Tiket anol geladak perak, kali mancing kali bening wetan damping. Padang pasir padang becis, iku nyoto kena sumbere pangurip. Sisi alor uga ana, ranupane ranu kang bening banyune. Wetan alas prapat jemplang, padang rumput arane tanah impian. Ya bareng-bareng Geril Bolot Dewi, juga kepanitiaan penggalangan dana 2026 rest area Loanggeng Kali Songondau. Juga ada Kartika, juga ada audio Bolo Dewi Madya Bolo asik. Juga didokumentasikan Altefa Official. Semeru wilayah Malang, sisih wetan tapel batase Lumajang. Gunung dhuwur Jawa wetan, yen kemukus awune satalan-dalan. Yen gemlegur jaga mater, gemlondonging watu geni katon abang. Kayon jaga terjang, katon sepi awune yo katon padang. Tiket anol geladak perak, kali mancing kali betik wetan damping. Padang pasir padang becis, iku nyoto kena sumbere pangurip. Sisi alor uga ana, ranupane ranu kang bening banyune.
jemplang padang rumput arane tanah impian. Asik, asik, yuk bareng-bareng Song Bolaras Pekerawit juga ada, Bang Johnny Hunter, Altepa Official juga ada, Ril Bolo Dewi. Monggo amale, amale, amale. Juga didukung sepenuhnya dengan audio sound system Bolo Dewi punya. Semeru wilayah Malang, sisi wetan tapel batasi Lumajang, gunung dhuwur Jawa Wetan, yen kemukus awune sak dalan-dalan. Yen gemlakur dok kematen, gemlundunge watu gede kayon dok terjang, katon sepi awune yo katon panjang. Tiket anol geladak merah, kali mancing kali bening wetan padang pasir padang recis, iku nyoto kena sumbere pangurip. Sisi alor uga ana, ranu pani ranu kang gening bayune. Wetan alas rapat jemplang, padang rumput arane tanah impian. Oke. Ya, yang jualan semoga laris manis. Ayo amale amale. Hai manusia, hormati ibumu,
Alhamdulillah. Keramat sudah. Amale. Yo wis suwe yo sora wuleane Altepa bengi sitru sing krasa yo wis mangkat dalu budal Nora kaya lho apa rek yang ngene iki lek suwe ra nyanyi meremelek ra bisa turu yang ngene iki lek ora tau tanggapan iso ora tau live streaming lho. Welcome monggo pinarak ngono tok wis. Jangan lupa bolo amale sekali lagi. Drill bolo dewe. Wis suwe ya sara wulyane bengi sitru sing krasa ya wis mangkat dalu ora kaya mata lan ati kula kari betah melek merem sing bisa turu uga ati nisun wis ake-ake gelis turu gelendi maneh rino bengi abot nyang riko digo melek katon ning mata digo merem katono jero ning ati uga wis meremo moto ati kang nandang lara juga sekali lagi amale mohon maaf karena perjalanan Anda agak sedikit terganggu karena ada penggalangan dana anak yatim dan kaum duafa. Yo wis suwe ya sara wulyane bengi sitru sing krasa ya wis mangkat dalu nora kaya mata lan ati kula kari betah melek merem sing bisa turu uga ati nisun wis ake-ake gelis turu gelendi maneh rino bengi
katon ring mata dinggo merah katono jeroning ati uga wis meremo mata ati kang nandang lara uga ati isun wis ake-ake gelis turuwa geledi maneh rino bengi abotnya riko dinggo meleh katon ring mata dinggo marang katono jeroning ati uga wis meremo mata ati kang nandang lara. Oke, satu tembang. Daripada tidak oke, lebih baik kan oke. Awake dhewe iki ya ora dhewean, ya ono Mega Intansari, ya ono Aini, ya ono Bu Nurul, ya ono Bu Eni. Nyanyi kabeh. Ya ono Bu iki, Bu Ayu. Kuatno ingsun kuatno lakoni urip kaya kediki saben dina diloro ati kaya kudu laki lan rapi riko ake dobane wong tuwe bener nyandane kula Jawa rasane baru uga cilaka ake sewu kaya kedeke aton tulus tibane ingsun sing ngapusi sampe wong tuwe pesane sing sun anggepi nyatane bener saiki ngobong ati ngobong sapi ngobong ati dhewe juga ada Al-Teva Official Al-Teva Ketulung Kru asik-asik ada Kartika no ingsun kuatno lakoni urip kaya kedeke
bendino di loro ati kaya kudu laki lan rapi wase ingsun lan reko akeh cobane mula wong tuwe bener kandhane pulo Jawa rasane baru buka cilaka akeh sewu wasik sapa laras oh ingsun sing ngira bakale kaya kadheke katon tulus tibane ingsun sing ngapusi sampe wong tuwa pesane sing sun nanggepi nyatane bener saiki ingsun sing ngira bakale kaya kadheke katon tulus tibane ingsun sing ngapusi sampe wong tuwa pesane sing sun nganggepi nyatane bener saiki ngopong ati nyatane bener saiki ngopong ati asik asik oh oh Alhamdulillah diparingi terang. Wah syukurilah. Wah syukurilah. Ora kaya padatan sing kelakon Dang. Oh iya iya lah khusus. Biasane jan ngrecik udane. Ha iki ampe wong codo disuwuk. Iya. Ayo tak gawe ribet cepetan. Jajal tukang kendange seenak apa ora? Ha! Mbak Susan ikut. Ayo. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahku. Tidak mungkin. Mana mungkin suamiku bercinta denganku. Jangan. Rumput tetangga lebih enak loh. Gula, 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 gula. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Burung duri terbang jauh di awan. Mana mungkin dia kembali lagi. Laki-laki hampir
ya sama-sama yang bisa tebak lawan sekali ya. Iku aja syaiton rajim. Dengan satu persembahan pada sore hari ini dengan Panji Promatiyopolo dengan garis besarnya Gedruk Putra Suryo 37 JDM 37.
Gereger kang katon gedenya pesisir reksa muka panggede gunung turangga gunung tunggangan palwaga gunung ungguran reksa muka panggede gunung Hong wilahing sekarang bawana bumi ingkang langgeng sinebak sutra medhale para denawa brodol saka lenge untape Prawadyabala kadya sinawurake Prawadyabala tamtama siap siap siapa Rep sirep doto pitana nangge negari pundita kang kae kwadidasa midra Saptaraja Bawana wah ateges wadah adilin wedasa 10 Sabta pitu sasra 1000 bawana jagat Amiladen wilango 1000 datan antuk kali 100 datan jangkep sadosa ora kaya bomelari negari kang padhang jakate dhuwur kuku sik ado kang dadi kunjaran Katiupe samirana pamobami sike Jawata arsa medal saking palagan Kang wis pinandhangana pendidik Brana katon Sang Hyang maniking bawana Sang Hyang wis ngaraning titah mariking cilik bawana jagat Bumbruduk tanpa larapan bumbrojog tanpa kukupan Kan wis pinandhangana pendidik Resta kelawan Pesti Pestana putih brojo pestiana putih pasti jin setan priprayangan lelu banaspati podo sumawito datan nara kakak sawiji kaya aku itu angin jawat nalika yang pakai sistem kapujolan kapuji amung memuji marang pulasane Gusti kang berbaik dumadi uga minta marang pulasane Gusti kang maha kuwasa Rep sirep doto pitana anangge negari pundita kang tinar buka wiwaraning jalma barisaning durangga kadya kabas sinawurake sinambi wara peteng dedet lelimunan jumput grana datan kaengsi wadudu petenge ampun petenge senjata campur marang prawala sabet biar saknalika arsene bali kurda pariningrat kang wis katon pecicil mripate keperimpi katon kendali ratos tak sedi datan permana tak jitu saka jaite netra tak buddha saka salimbat wah iki kaya budal para denawa wah padha denawa padha baris ayo denawa untape Prawadyabala kadya kabar sinawurake ayo konco batur padha budal maju ning palagan wah ayo padha budal ayo padha budal ayo padha budal ayo aja pekat pratresnan mertalam sak denging margaya ger ayo padha maju wah aku yo melu
Kedruk ZDF 37 Putra Srio. Ayo podo batik leyak, podo batik leyak. Ayo dalawas surah aglia tansa zikra ayo. Kami pintu podo maju iblis podo beringis panas pati podo ngakak. Kang wis katon ngantero sak dolanang mrintisa sak mrica bundera sak kacang ijo. Emot-emot wong lena saka lali wong apes tanpa semboyo ya, Ger. Ayo katoke bagus iku jajali nganti sekira paribatan rawe-rawe ratas marang malang putung rembug aban debake putung sinambirake. Sinambiwara kanca batur. Kanca batur. Kanca batur. Wah, kanca batur. Ngati-ngati.
Pranata. Ponco wis ngarani limo marga dalan suknya kang suwuk. Ayo padha upaya dalan kang suwuk. Aja nganti emut-emut pinandheng ana peniting brono katon sanjang marke bawana. Katepet kang petang perkara sing garane pandulu panggrungu. Ana bondo tatan diabana rupa tatan dinuwana rasa tatan rinasa. Ayak aliyuke ngambah roe labiye iki sing garane alam tepis ya alam batin. Budal menawa padha imut tinung kasya tungkap. Wong lena saka lali wong apes tanpa semaya ya Gus. Wah, hit setan priprayangane lele Banaspati. Ayo padha budal baris majune kalakan ayo. Juga bersama Kartika Audio. Ada Arjeja. Aduh. Kaping berpapat wis katoni mercapat. Gebdan kelima banter babakan dawa songo kategesaken kampetang perkara. Budal denawa kandha ngati-ngati jod padha girang-girang tumandang. Aja mercalang sak tengahing marga. Ayo padha sing ati-ati gen padha sing ati-ati. Gedruk Junior. GDM 37 Putra Junior. Oh
Loh, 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 loh. Oh, waluh gimbal sumarane. Katon monyor-monyor. Waluh gimbal ketok bututi. Ger padha majuning balagan untapno kebolehan. Wah, untapno kebidang ayu padha majuning balagan ger. Ayo! Ha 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 ha. Sikro budale prajurit tantomo cumangka sigra. Barisane buta ya padha maju cantutur wirama kanggo sora Prabudha. Dua lolo Sikro budale prajurit tantomo cumangka sigra. Barisane kuda yang terus maju cantutur wirama kanggo srana Kang Madura. Ricek kumricek krimi sewo sekan sedelo maneh. Bapak sewo seka yo kaget aku riko kakak napa kuku sepak iku kang sinapa. Dua lolo
Wis paripurna sang nata arsa buka topengmu dhewe-dhewe. Wah. Ben ketok gantenge ya tur ketok kerene kaya ngono. Lah, Sing tiba padha ya. ngelak ya ngombe dhisik wong diarani Sing gak poso. buta. Duwa buta kuwi sebute ora kena ditata. Ya wis ora ngerti poso ya wis ora ngerti Ramadan. Iya, padha mbek mbae buta iki. Ulane poso, Mas. Iya. Tapi lek ning nggenku lek ora poso ora oleh traweh kok. Ayo padha ngombe kabeh sik. Ayo, sing kepingin kopi ya ngombe kopi, sing kepingin soda ya ngombe soda, kaya ngono. Iya, Mak. Iya. Sindene ngopi ya oleh. Oh, ngemut permen ya oleh, pokoke ora ngemut kancane. Oh, nek kancane ya ora apik. Oh iya kaya mangkono, Mak. Poso kan? Iya, poso. Poso iki ngeposno sekei rasa. Juga para sedulur pada kesempatan sore hari ini jangan lupa ojo lali lur karo amal. Kabeh cek dicatat amal makruf ali mungkar lho, jen jumbuh. Tentunya pada kesempatan sore hari ini masih bersama keluarga besar Deril Bolo Dewi ya. Juga didukung audio yang cukup terpopuler di kawasan Malang dan sekitarnya. Juga ada Kartika Audio, juga ada Ananda Audio, juga ada Arjeda Audio. Semoga rental sound system Malang Raya semakin jaya di udara. Semakin laris, semakin lancar, aman dan terkendali. Sip. Apabila Anda yang ingin request nggak usah bayar. Yo mek iro-irone nyemplungi kotak amale. Lah. Gak usah bayar, gratis alias tanpa dibungut biaya. Ya pokok iro-irone nyemplungi kotak ya 500. Apa lagune? Ojo lali lur, mari iki diterusno. Ana warok teko Suromanggala. Wah. Sing tekone teko ndi, Kang? Wah ya teko iku Gedruk 87. Keluarga besar Putra Surya. Oh iya Mak, iku nyene golongane wong kompak. Yo. Yo. Etok-etoke kok ndalang mumusoan. Yo. Ora liwat sore iki ya didukung Waranggono sing teko nyetak. Ibu Jelek. Kita goyang kembali masih bersama Putra Surya Gedruk 37. Juga ada Songgo Laras. Pajak yang terpopuler se-Indonesia. Yang doi koordinator Mukama JM. Amale, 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 amale. Le amale. Mekar lan sami Gusti toing taman sari Husa Maklum mendung sewangi Kelawan mulane datari Gambar sasmito Sang kumbang bebayar Krang sang pucuk sarine kembang
Jaya Kusuma. Woi. Ao, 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 ao. Cus, cus. Ao, ao. Bukanlah sami puspita ing Taman Sari Maklum menung songongi ngelawan wulane tatari Kabar sasita sang pembawa wayang Rangsang pujo sarine kembang Kusuman ning ratri mangsa wiji kinanti mamatri santrone ati kang suci lintang-lintang panjenengan ngantariksa ati bayu sang rita kusuma wijaya kusuman ning ratri mangsa wiji kinanti mamatri santrone ati kang suci lintang-lintang panjenengan ngantariksa ati bayu sang rita kusuma wijaya Masih bersama Ketruk 37 Putra Suryo Junior. Senantiasa menemani Anda dalam keadaan suka maupun duka. Juga bareng dalam rangka penggalangan dana untuk anak yatim dan kaum duafa. Juga masih bersama keluarga besar Drel Baladewi. Aho, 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 aho.
07 Gedruk. Putra Surya JDM jajah desa Milangkori. Munggah gunung mudhun gunung mlebu pawon terus semangat. Janji tresno disekseni Busa, buya, buya. Goyang. Monggo Pak Poniri goyang. Wis rupane suka bari suka kudu ling lanas padha. Ambakane wis Aja lali meminta marang nugrahe Gusti Kang Kuwasa. Ayo padha bali bubarna pasawakan agung ya Le. Tindak ira tata krabat ben binaturata nyandak setanulu gading ngadep dampar bungkul kencana. Sewang-siwangan kadherekaken. Laras kang waspada sak kedhepe netra sak lekering wardana ya ngger ayo padha bali. Ayo ger padha bali ning palakane katoke mabute bujajali nganti sepira. Wah, aku yo krasa sayah. Aku yo krasa sayah. Ayo padha bali jatuh bali. Karena pasawakan agung ing negari kayangan Suralaya kayangan Suramagala. Wah. Ho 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 ho.
wah wah wah